Halo Bolo, selamat pagi Indonesia Raya, seluruh petani, selamat makarya. Ki mae matun suket brambang Bolo ki. Brambange umur 10 dino, 14 dino, brambange umur 14 dino. Kayak suamine mae ngobati Bolo. Iki lho, nak matun tak tinggal ngendengi Mbah Di. Mergo pethoke nek esuk sak mandeg cepet. Mergo pethoke mae nak esuk karo nak beduk karo nak sore Bolo. Nak bengi tinggal turu nggone simbah. Dadi petungane ya nak yene iki mung nang budal sawah tututi aku. Aku kangen Mbah Di aku ngono. Lho Bolo ayo ngobati iki brambange proses pengobatan Bolo. Godhonge waras. Dadine nek diobati Mbah Di. Kan tak gendengane. Kan Mbah Kene Mbah Di. Oke nih. Ya rano. Iki lho Mbah Di. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa? Aku kudu sambat karo sapa? Tak suwun rina lan wengi. Muga-muga Gusti ngijabahi. Sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya dueng wuni. Sahunono windunono tak enteni ning pucuking tresno. Balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Aja lali pawelingku. Oke mono Kang Mas janji-janjimu. Aku kang setia setuhu. Tak enteni nganti saelingmu. Ngono lho Bolo, iki aku setia. Lho, iki sing diobati brambang ini. Umur 14 hari Bolo. Dadi nak pitungan barang ki yo, nak pitungan barang ki yo ning sawah ngene iki nggodak aku Bolo. Bateku Sik, rukune. Selama 4 tahun. Ora iki lho. Lho. Ngobati ya tak tutno Bolo. Kok nang ngabarno Mbah Di jare gak tau jak syuting mak. Lha iki lho. Syutinge karo Mbah Di nak isuk, karo nak beduk. Sedangkan nak live nak bengi. Yo ngene iki Mbah Di iki. Brambange Mbah Di iki diobati tak tutno Bolo. Setahun nono windunono tak enteni ning pucuking tresna. Balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Iki lho Bolo. Dadi brambang iku wis ana sing anu dhewe lah make kan badane lagi uyon-uyon karo menghibur. Nek kok brambang kok wis enak sing nerjemahno dhewe bab brambang. Tapi nek sejenis penyakit brambang yo paham mak wong kali cilik cekelane brambang. Nek nek ngene iki bibite sing gak sehat. Nek salum ngene iki bibite sing gak sehat Bolo. Ini gak sehat bibite. Dadi ini umur 14 dino enak sing layo ngene bosok iki bibit toko bibit. Gak sehat bibite dincekno. Makanya nak wiwil kudu sak detail-detaile. Nak wiwil kudu sing apik tok. Iki gak sehat bibite. Wis ngono ya Bolo, salam sejahtera selalu dari petani warga Ngati Boyo Rejo Nganjuk Jawa Timur iki. Wis Mbah Di ben lanjut ngobati. Sehat selalu, sejahtera. Selamat sukses dan jaya petani Indonesia.